Halo guys, selamat siang. Ini lagi berkebun di belakang rumah guys. Sudah bersih. Ini dibersihkan sama Bapak Dewar Sumedi. Bersih total guys. Mau lebaran, belakang rumah juga dibersihkan. Biar apa Pak War? Biar bersih. Oke. Iki sedina mekan ki guys lek ngresiki. Langsung bersih total. Kayak wet kates. Kayak dikonokne. Jas gandas kayak cabene kayak wis abang kayak. Iki pohon terongi juga sudah tumbuh. Ya kok gak ngelencer? Ya ngelencer sik. Wis digaekne apa rong? Komplonge. Sip. Kue mau wite, kue mau ya sampean Pak War. Sing nyelolor. Wedi lek ning kamar. Iki mosok ngopi-ngopi ndek kene kan pandangane los ya. Los. Bersih iki wis. Alah Pak Suki melok-melok jago-jago apa-apa, Pak. Wis mari kok Pak Dewar lek ngresiki. Jos tenan. Andre mbok kok untuk apa ya? Digengko to. Di jambu iki, jambu Jamaika. Lagi ndeknane kembang lha ndi to dadine kok ora enek ya? Alah kok sida dadi jambuku Jamaika, guys. Ndeknane wis kembang gombel lho padahal. Anggitku iki diketok ae lho Pak War. Wit sing iki. Ben karo iku ae. Lah nyapa iki ape tak kei anu kok tak gawe pawon. Sok mben. Kayak Pak War kayak guys yang resik-resik. Andre ora. Tret. Mek dibongi ya bendina. Biar priya ya, guys. Iya. Rono-rono, guys. Golekne sangu. Kena genisane anu, guys. Honda Jazz, guys. Civic. Honda Civic Pak War. Kayak Pak Su kae ya melok-melok ngresiki suket. Iki aku nunggoni ning kene iki guys mekan guys. Panas hawane. Nunggoni wong loro kae magawe, Pak Dewar resik-resik. Jebul suket wis rewesik kae guys lah, kae wis gak enek sukete sisih kono. Garek merapikan iki lho guys. Foto-fotone ditata ben rapi. Wis resik. Ya aku ya mek gur nunggoni ngene iki guys, karo kipasan. Panas pol hawane guys. Ini sampean kono gak enek ogoh-ogoh Pak War. Pak War. Ya namu gak enek ogoh-ogoh. Kapan? Ya soalnya kok bengi kan wis nyepi. Gak mbok jaluk panggan. Iki cerita guys.
Ya karo obah tapi karo obah tangani lah. Aja gek mandeng. Wah, Lur. Iki duit asli lho. Nemu duit lah kok anarepe, guys. Tapi wis waras mak makmu. Tak rekam kan masuk lho. Apa di HP mbok rekam? Umpama wong tua enak, gak enak. Waktunya memanen cabai, guys. Ini sudah tua cabenya. Tapi cuman 2 kilo ini, guys. Hahaha. Alias 2 biji. Iki wis Asia putih iki wis tuwek iki. Sak masakan iki, guys. Soale wong-wong yen aku gak enek sing doyan pedes. Ya, segini aja sudah cukup. Iki pohon kemangi karo terong. Iki wis bersih iki, guys. Oke, sampai tinggal dibuang ke belakang. Iki wit kelengkeng. Dan iki wit pepaya. California to iki. Iki piye ki? Ayo Pak War, gentan diresiki, kok bengi takbir.